saben dina mung ngalamun jroning ati sepi samun amung tansah kadulu wayanganku done mas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujit ati lelewane cah manis amung kumandhil ing pandu ing netra apa tega sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku saben dina mung ngalamun jroning ati sepi samun amung tansah katulung wayanganku duh nimas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujit ati lelewane cah manis amung kumandhil ing pandu ing netra apa tega sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mengkono piye katresnanmu
piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasame tan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku